Sholawatan lur, sholawatan dan pesan restu mondok kanggo anakku wedok sing ayu dhewe. Ya Rasulullah salam, ya Rasulullah salam alaik, ya Rabbi asya niwadaroji, ya Rabbi asya niwadaroji. Nduk Bapak merestui neng pondok ben ngerti agami, patuwa Pak Yai uga ibu nyai, amrih ilmune berkah migunani. Sing semangat dok, sing semangat golek ilmu kanthi tekad tulus niat. Sing semangat dok, sing semangat, ilmu iku jendelane donya akhirat. Muga dadi bocah soleha, pinter jujur bernelan uripmu berkah.